Dengan ukuran 3 meter bolo ya, 3 meter kali 2. Untuk spek seperti biasa bolo yang kita kirim hari ini spek modern lor ya. Oke lor ya, kita sepil-sepil untuk kenaikan. Tuh pam. Pam. Kenapa jadi pam? Aku kemarin ini mempengnya pesanannya wong di Mas. Oh alah niki to Mas Budi. Nggih. Alah Mas niki ke pemesanan saking Mas Budi, saking Temanggung. Niki kan to Mas. Minta kandang untuk Cempleng nggih. cempleng Mas Budi. Niki pemesanan saking Temanggung, niki panjangnya 3 meter niki. 3 kali 2 ta? 3 kali 2, ke belakangnya 2 meter. Bahannya kayu apa Mas? Damel bahane niku lek teng mriki niku teng Atmas Java niku ke Mas Budi. Cara bahane niku khusus kayu Jawa Mas Budi. Niki kan nggih entene kan ya kayu mauni, kayu akasia, nggih kayu waru, terus kayu napa malih nggih, kayu salam ngoten lho Mas Budi. Jenis kayu Jawa ya Mas? Nggih kayu Jawa. Soalnya teng mriki niku hanya melayani untuk pesanan kayu Jawa Mas Budi. Tapi jati yo ready to. Lek jati tetep ready Mas Budi. Tapi regane beda. Ning regane niku nggih rada selisih di angka kisaran 250 Mas Budi. Per meter Per meter. Neng aja lali lho, Mas Budi iki hitunge per meter lari lho ya. Hitunge per Jadi meter mundure lari. gak ketung ya Mas? Di dalem Mundure gak ketung ya? lek mundure ya Gak ketung. gak ketung Mas Budi. Langsung lari Kalau ya? Mundure rono yo gak ketung, jadi sing dihitungi ning Larine tampak depan. Lari ngono lho Mas Budi ya. Jadi ngono itu kita hanya melayani pengiriman sejawa nggih. Sejawa lek teng luar Jawa niku dereng Mas Budi nggih. Pengen teko apa Mas Budi? Model-modele ngene iki. Lah iki. Kok Iki bolong-bolong ya apa baut ya Mas? iki calon baut Mas Budi. Baut bak truk ya? Nah, calon baut cocok nodok ngono Budi, kan kita sing meneng lho Budi ngono. Nek kandang template niki iki Mas Budi nggih, bedane namung teng niki mawon. Teng gulone. Tinggine niki leher niki kan dari lantai ini kan 40 cm to niki dari sini leher ke lantai niku 40 cm. Niki untuk kandang template. Nek kandang untuk breeding standar niku biasanya saking lantai, saking niki L60. Nah, terus lubang leher iki bolo ya. Lubang leher iki biasanya lek damel breeding niku kan 17. 17 18 mungkin. Nek damel template iki ukurane 16. 16 ngono lho, bolo ya. Terus iki tebale bolo ya, tebale iki tetap menggunakan ukuran 3 cm pagere 10 cm. Nah, 3 kali 10. Modelnya tetap sama Budi. Terus iki lho Mas Budi nek kene Atmaja kan juga tetap melayani selain kandang kambing kita Mas. Tetap melayani untuk kambing bor ya, kambing domba. Pokoknya komplit Mas Budi ya. Jadi engko lek enek sing pesen-pesen ngono tak dudoi dalane lur 0857 9072 2229 lokasine Ponorogo Ngebel Jawa Timur isih nang Indonesia Raya wis ngono lho ya. Regane tak tekone ora Mas Budi regane. Regane per meter mulai piro iki? Regane per meter sing paling murah dhewe 1.700.000 nggih. Sing paling larang yo. Sing paling larang dhewe ya karek menyesuaikan tipene sampean ngono. Enek sing rego Enek ya, Mas? 1,5 juta, njaluk rego 4 juta boleh ya. Oh ya enek. siap ready. Ya, siap seperti itu. Sampun ditekone apa meneh? Iki nek motif baru ya Mas? Motif baru iki lek ngarani apa ya iki? Badong. Badong iki maksud badong. Niki iki badong terus iki les. Dadi badong niki sak ndure Les les ngono. Durasinya piro Mas Budi iki? 4 menit. Genep 10 sisan. Oke. Teko apa meh. Jadi Mas Budi ya ini produk terbaru nih, produk terbaru dari Atmas Java niki menggunakan badong. Ora bahasa sing rada apik napa Mas Budi lek badong ya. Yo badung ya bahasane. Badong. Nah, berarti iki badong sak ndure les. Nah, pengen sing teko, dhuwure pira kandhane lur? Dhuwure niki lek final sampai niki 100
40 ngono. 140 lebih. Siap. 140. Lek final sampai iki lur ya, iki 150. Iki final sampai niki. Nah, terus untuk pemesanan dari Temanggung iki njaluke gundulan tanpa ada Atap. apa-apa lho bolo. Jadi seperti itu gratisan. Terus kemarin ada lagi request Mas Budi nggih. Kene Mas Budi tak dudui. Mas, untuk pemasangan jarum nggih ke soko itu biasanya berapa senti? Mancepe to. Jarum senti, heeh. Nek gapite ki mlebune kae 3 cm. 3 cm lho ya, dadi mlebu ning jarum kae 3 cm. Nah iki untuk les iki 1 1 cm cm. iki lho ya seperti itu. Nah untuk motifnya pokoknya tergantung anu kalau tergantung konsumennya njaluk piye, kuwi tetep dilayani. Ngono lho. Kalau ya. Tak sambi liter-liter Mas Budi Oke, ya. Mas. Ana sing tekonene apa iki? Ini gladakane bahane napa niki? Gedakan iki berarti Mas Budi ya. Kuwi di gladakan lantai, Mas. Iki. Nah. Iki kayu waru, kene Kayu waru. Mas Budi. Iki kok ngene dicetok. Iki kayu waru iki. Iki kayu waru Mas Budi ya, iki kayu waru iki tebale 3 kali 5. Iki Gosokan halus ya, Mas. Wah, lah halus iki Mas Budi, pokoknya dijamin iki. Tangan kan nelusupi. Lho ya. Wis halus kunyur-kunyur. Pol iki pokoke bolo iki. Pengen nek teko iki jarak iki 1,7 cm. Jadi iki lek cara apa ngarani ya printer iki dadi yo gak ngasang. Longgar, Mas. Ora nyasang ya. Terus iki cara temple ngono sikilke yo gak samar nyemplung ngono gitu ya. Pengen bilang jane Mas Budi. Monggo, Mas. Jane ngaten iki. Jadi Halusan ya, Mas. seperti ini halus kabeh iki bolo ya halus. Terus untuk baut ya, baut ini juga tembus sampai Tembus. dalam. Terus kemarin juga ada pertanyaan, Mas, ini baut ini nyantol wedhus ora, Mas? Oh, gampang Aman, iki, Mas. Lur. Lek ngatasi aman lho iki. Aman, Oh. ora samar nek nyantol. Sampean kok njaluk ditutup plek ngono karo reng bisa. Iki digekne omah-omahan. Baut jadi dibolong, jadi ngebautnya nyemplung wis ngono kuwi ya. Ya terus iki Mas. Iki jero belakang ya, Mas. Jero belakang iki Mas Budi ukurannya iki seperti biasa 3x5. Iki tutup rapet ngeten iki nggih, iki ditutup ngeten iki. Pokoke Mas Budi, produke Mas Jaki. Pokoke ya nek iki nyenengne iki ya, nyenengne konsumen lho Mas Budi. Nah, kan iki alpol iki ya. Terus kene Mas Budi. Sapa niki? Apa dene teko-teko iki ukuran lawang ra mesti nyene sing teko iki. Tinggi Mas pintu Budi, ya. berapa nih? Untuk ukuran pintu niki Mas Budi, ukuran niki 4 berarti 45 lho malah lho ya 45. Tinggine niki 1 meter, 21. Iki lho iki untuk pintune. Kayune apa lur? Yes, kayune tetep kayu Jawa lur. Iki kayu kembang iki lur iki ya. Iki kayu kembang iki lur ya. Terus untuk motif yang jelas ya anu lho. Untuk motif nanti ya menyesuaikan pesanane sampean. Konsumen iki njaluk motifnya tetap kita layani. Ngono lho ya. Nah, wis tekono apa nek iki Mas Budi wis. Wis sampun, Mas nih. Dalam Ampun. pon. Saya telepon ya. Terus kemarin Apa? sini Mas Budi ya. Ini mungkin ada yang belum paham, belum jelas. Mas, kenapa kok harga kandang kok ada yang murah mulai 1.700.000? Tak jelaskan di sini Mas Budi gitu. Untuk harga kandang mulai harga ekonomis 1.700.000, bedanya di sini Mas Budi ya. Ini Pak, iki kameramen iki ya spesialis kandang, aku ya kudu mendu belajar ya. Jadi yang harga 1.700.000 ini ketebalan kayu di ukuran niki perpaduan 2,5 cm kali 8 seperti itu Mas Budi nggih. Tapi itu sudah full halus. Untuk gape tetap pulang kok Mas ya. Gape tetap ukuran 10 lur ya. Jadi gape itu 10 tebal iki 2,5 cm untuk pagar 8 cm kali 2,5 cm. Itu yang harga 1.700.000. Sokone piro lur? Sokone tetep ukuran 10 10 persegi ya, Mas ya. 10 persegi iki sing rega 1.700 lur ya. Tapi speknya yo halusan ya. Oh, speknya tetap sama Mas Budi, pokoknya tetap sama. Terus untuk yang harga 1.700.000 itu hitungnya per meter lari juga, ya. Per meter lari. Iku pun juga. komplit lituran apa dereng? Sampun Mas. Ya, untuk Belum harga ya? yang 1.700.000 belum Mas. Belum, Mas. Belum. Tapi Gosokan halus ya. belum plitur tapi bisa halus Mas ya. Wis finishing kabeh, cuman belum kita pitur. Tapi klek sampean konsumen engko njaluk Lituran. plituran, Tapi yo regane rada tambah saiki. sing digital sing litur iki lho lur. Iki pliture ngene iki. Seperti itu. Terus iki anu Mas Budi ya tambahnya iki sing rega 1.700.000 kuwi
hitungannya tetap dihitungan per meter tari ya Mas. Jadi untuk 1.700.000 itu sudah full set, full atap, hanya tinggal pondasi saja. Ya, seperti itu Pak Mas Budiyo. Nanti untuk pemasangan ada yang request, Mas umpamane aku pesen kandang tak pasang dewi iso lur. Niki nggih dipasang ki Mbak ya Mas. Ya Dipendet. contohnya iki Mas Budiyo, iki yo pemesanan dari Temanggung ini kan ceritanya ngene Mas Budiyo. Ceritanya kan ini kan pesen Palungan. Mas Budiyo, palungannya nang kono kae tak ini. Ki palungane iki. Palungannya ning kono. Jadi pesen palungan ini regone lek palungane tok iki kayu jati. Jadi palungane kene jati ukurannya 2 meter, lebarnya 50, tebalnya 3 cm. 750 lek palungane tok nggih ngeten Mas Budiyo. Jadi kemarin iki pesen palungan, loh palungannya kok apik lur, jadinya nambah kandang gitu Mas Budi, nambah kandang Gambar kandang semule ya Mas. ini komplit ini ku pesen palung, jadi itu komplit di kandang jadi rong paket lur ya, rong paket itu sing palung karo kandang ini dikirim nang Temanggung kandang tempe ini nah iki kandang tempe iki ekor ora Per meternya pira Mas? kandang tempe iki per meternya 2.200.000 lur per meter lho ya iki 2.200.000 tapi kandel lho Mas Budi iki dan kandel apa pokoknya 10 kali 3 ya. 10 kali 3 ya pokoknya tentunya di sini untuk harga kandang pokoknya variasi cara bahasanya kalau menyesuaikan tipe Mas Budi ya menyesuaikan tipe iki digawe ini Mas Budi ya buluk-buluk Buluk-buluk halus Mas. halus nih dengan ini kita Ini sepil nah, seperti ini halus pol halus ya. ini durasi kurang Mas Budi kan 11 menit. 11 menit ya. Pernah ya Mas Budi sing tak jelas niki ya. Oh, nggih Mas Budi kemarin juga ada request box. Box multi-multi gitu ya. Hanya sekali kemarin info masuk untuk harga box multifungsi untuk bahan kayu jati, boleh ya, kayu jati ini ukurannya jumbo terus lebarnya sak meter 70 Mas sampean ya. Panjangnya Panjangnya sak meter 70, lebarnya Lebarnya 70. 70 tingginya. Kayu jati sudah finishing halus itu harganya 3.700.000 ambil lokasi gitu. Untuk box multifungsinya. bahan full jati ya Mas. Full jati Mas Budi. Terus untuk kemarin juga ada request mau pesen itu box apa ya ring box pajang ya. Kita juga tetap melayani loh ya, tetap melayani. Ya, iki Mas Budi satu iki tampilan yang sore iki jan digawe ngene iki eneng tali aire iki jan kaya omah ae lho gitu ya. Iki tali air ngeten iki Mas Budi ya. Sip, mantap pokoke kula. Iki leher-lehere digawe ngene iki ben halus. Ben halus Mas. Ben rapi. Ben rapi ben aja brodol ben nyaman uduse ngono lho. Ditutup ben rapi. Wes Mas Budi ya. Nggih Mas. Ini rotok kesel iki sing ditekoni ya. Ya seperti itu ya, mungkin ada pesanan kita juga melayani sewilayah Jawa tentunya ya untuk ke luar Jawa kita belum bisa melayani. Wes ngono Mas Budi ya. Oh nggih Mas. Oke, siap matur suwun. Siap, matur suwun. Hari ini Atma Java nggih produk kandang kambing modern dari Ponorogo, Jawa Timur ya. Hari ini kita pengiriman satu paket kandang ke Temanggung, Jawa Tengah bolo ya. lumayan. Ke Temanggung dengan ukuran 3 meter bolo ya. 3 meter kali 2. Untuk spek seperti biasa bolo yang kita kirim hari ini spek modern lor ya. Dengan ketebalan 3 cm kali 10. Dan kita hari ini kirim juga ini palung pakan lor ya. Palung pakan dengan menggunakan bahan kayu jati. Kita satu tempat lor ya, ini di Temanggung gitu loh ya. Nah, jadi untuk yang kita kirim hari ini kandangnya dipasang dewi lho ya, dipasang dewi karo konsumennya. Jadi untuk pemasangan kita pandu dari rumah. Nah, seperti itu bolo ya. Iya bolo ya. Yang kita kirim hari ini 3 meter lho ya ini. Kandang modern dari Ponorogo. Mungkin ada yang pesan-pesan monggo bisa langsung saja nanti diliwat inbox lho ya. Nah, kita tak sepil-sepil. Ya. Tak sepil-sepil bolo ya. Hari ini kita pengiriman kandang modern ke Temanggung lho ya, ke Temanggung Jawa Tengah bolo ya. Lolos. Anune lainnya keplek. Bau kok apa-apa. Yuk. Ora kanggo.
Kamera aku masuk kan. Sini tak sini alian. Nah, lolos. Anu ne, lainnya seplek. Bau ketok apa-apa. Yuk. Ora ganggu. Sama nang metu luar Mas ya. Liwate aku ada. Mali. Saya kira warna biru. Aku lah. Foto lompat. Oke. Oke, boleh ya video pada kesempatan hari ini kita akhiri dulu. Kita pengiriman satu paket kandang kambing mudin ke Temanggung, Jawa Tengah ya. Kita akhiri, selamat sore. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.